Mbak Rizky, Mbak Mesek, Mbak Asik. Berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anakku nduk Eka Suranti. Piye mak? Wah tak sawang kok saya.
katon le memel pawakanmu. Cocok karo gisine. Lah iya. Gizi kuwi penting apa meneh Bapak Prabowo presidene awake dhewe sing kaping 8 wis maringake dawuh bahwasanya ingin memberikan gizi dan mencukupi gizi kepada anak-anak yang sekolah, utamanya ana yang sekolah dasar, sekolah menengah pertama, lan uga sekolah menengah akhir. Oh, kuwi program makanan gratis bergizi. Nduk. Jenenge pemimpin kuwi ora ana kok arep meresahkan masyarakat kuwi ora ana. Iya, Yung. Leren dhisik. Iya, leren. Wajan bungah. Seneng bengi iki. Bungahe piye, senenge piye? Bungahe mergo bisa sowan lan bisa silaturahmi marang para warga masyarakat ing Dukuh Sidorejo Desa Kajoran Kecamatan Klatheke. Mbok menawa bengi iki dadi wayangan perdana saksuwene pirang puluh taun ora wayangan meneh. Tepuk tangan karo para warga ing tlatah Dukuh Sidorejo Desa Kajoran kene. Iya, Yung, iki perdana sing mayang awake dhewe. Iya. Pokoke warga kene iki lan perangkat desane ora baen-baen. Yen ora bersatu tangeh lamun kelakone, Nduk. Iya. Mula desa Kajoran kene iki patut tinulat lan tinulada marang desa-desa liyane. Heeh, Mak. Habluminanase bisa nyambung tali silaturahmi, habluminallahi awake dhewe bisa ngetonake wujud syukur marang ingkang nyiptakake jagat. Iya, syukur kuwi tandane maneka warna. Ana sing bersih desa, ana sing anake wayangan, ana sing anake pengaosan. Nyadran kuwi ya uga rasa syukur. Iya, rasa syukur apa sebab Gusti ingkang murbeng jagat wis maringake pirang-pirang kaluwihan marang awake dhewe lan pirang-pirang kenikmatan. Nikmat sehat, nikmat sempat jasmani lan rohanine bisa kumpul ing bengi iki anggone nganakake adicara bersih desa. Iya bisa nalurekake, Yung. Iya. Sabab adat kang becik iki nggawa marang kemaslahatan lan karukunan. Bisa mengimplementasikan nilai-nilai Pancasila, gotong royong, musyawarah lan mufakat. Gotong royonge resik-resik desane, resik-resik kalen, resik dalan. Musyawarah mufakate bengi iki dirapatke anggone nggelar inggit sedalu seratri ingkang wis dipandhegani para sesepuh panitia, Bapak Mulyono, Bapak Suparmo, lan uga Pak RW, Ketua RW 04 Bapak Rahmat Harnoko, Ketua RT 1 Bapak Gunawan Haryanto, Ketua RT 2 Bapak Atmanto, Ketua RW 05 Bapak Dwi Wilyanto, Ketua RT 01 Bapak Abdullah Karim, Ketua RT 02 Bapak Widianto. Ora lali marang para segenap punggawa lan panitia ingkang wis sowan ana ing gubuke awake dhewe. Wah jan bejane para panitia dhisik sing wis sowan, utamane Bapak Dipo Sunaryo, Pak Kadus 2, Pak Mulyono, Pak Suwito, Pak Rahmat Harnoko. Jaman semono awake dhewe enek acara ning Semarang ning para panitia isih gelem nunggu. Iya, ndelalah dhisik kepanggih karo swargi Bapak. Pak Warsina Sleng. Iya, jaman semono malah sing manggihi tamuku ki almarhum Bapak lho, Nduk, ora baen-baen lho. Lho, ibarate tamu desa Kajoran kene iki langsung ketemu karo Pak Warsina Sleng. Iya, wah jan ning ya arep kepiye maneh awake dhewe kudu bisa nampa sing jenenge takdir saka Gusti. Ya. Bapak wis kapundhut murut kasidan jati lan kula nyuwun donganipun kalian para panjenengan sedaya ingkang rawuh. Kula nyuwun kintunanipun Al-Fatihah kagem almarhum bapak kula. Kersanipun
kater wonten ing alam kalanggenan. Bisiril Fatihah. Amin amin amin. Wis awake dhewe mung sing bisa-bisane mung nalurekake lan neruske semangate almarhum. Ya. Pranyata almarhum kuwi yen karo putra-putrane gemati apa meneh meling karo aku. Om Amar yen kowe wis dipercaya karo piyayi apa meneh kon mayang ning bersih desa kuwi wajib hukume kudu mbok pinangkani, kudu mbok lakoni, aja mikirke bab probaya lan apa apane. Sabab ngabdine seniman kuwi yen wayah ruwan kaya mangkene. Iya Yung, iya. Ora kurang-kurang anggone swargi maringake ngelmu lan pituduh kanggo sang awake dhewe. Yah. Wis pokoke bengi iki awake dhewe suka parisuka nglipur marang para warga ana ing Dukuh Sidareja, Desa Kajoran, Kecamatan Klaten Selatan kene. Ya. Uga ora lali ngaturke panuwun karo waris-waris Demangan. Utamane keluarga agung Mbah Mara Darsana lan sak liya-liyane Mbah Mara Putri sing isih kepareng mangestoni awake dhewe iki mau. Ya. Iki mau ya wis nyuwun pangestu karo Simbah Putri. Ya, mampir ana ing gubuke Simbahku Buyut karo Simbahku Kakung Diwasa karo Dewi Suga. Iya, wis pokoke tumplek-blek waris-waris Demangan kaya bengi iki ora kurang-kurang anggone melu nyengkuyung awake dhewe. Heeh, wis pokoke disuwene pangestu karo Mbah Kyai Glegek. Uga ora lali karo Mbah Kyai Dalang Senggone. Mbah Kyai Dalang Senggone. Oh, kuwi pepundhene awake dhewe, Nduk. Kok iso Katelah Senggone? Katelah Senggone kuwi nuwun sewu iki ora kok buka wadi utawa saru mboten. Mbah Kyai Senggone kuwi nate di dawuhi ngasta karo Sinuwun Pakubuwana sedasa ana ing kraton Delalah nuwun sewu. Padarane kuwi gerah terus njur basa moncere ya nuwun sewu mbucal. Mbucal lah terus karo sinuwun wis ning kono wae. Ngising ning kono wae. Piye Yung? Ngising ning kono wae. Sinden-sinden karo para wiyaga dahar. Lho, liya mbok ben kok rumangsane yoga karo sinden wis mangan dalange we prihatin melek sewengi kok. Sinden karo yoga mung trima telap-telep. Kene mung gondo karo mesop. Lah iya arep mangan ya pekewuh, Nduk. Dalang ki nuwun sewu ora pantes yen mangan ning wayangan. Kejaba ya upama dawuh sinuwun wis mangan ning kono, beda. Ki Amar mangan ning wayangan, beda karo mbahe. Oh, Simbah kuwi berarti ngising nggone dadi Katelah Senggone. Bener. Mbah Kyai Senggone ngising ning nggone. Iya rasa ditutuk-tutuke. Sing penting kabeh diparingi slamet. Slamet pesinden bengi iki cacah Panca Wanudya. Wiwit sing isih gadis sing mepet ana ing pinggire dalange. Betul. Ketambahan marang bintang tamu sing bleguke kaya kowe. Mbak Eka Suranti alias Bakule Toa. Ya ditepungake dhisik, Nduk. Sleng grup sowan komplit ana ing Kajoran kene Sidareja. Wis pokoke agane bapak sing isih sugeng ya tak openi kabeh. Diganteni sing enom-enom pesindene sing isih ayu-ayu. Wilujeng dalu, Mbak, ingkang wonten ing mepet salon menika. Nggih wilujeng dalu. Bayuh. Watake sinden malah kaya wong memedi get-geti wae. Paring asma sinten? Nggih, nderek tepang kula Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Nggih. Nama panggungipun? Pesek.
Oh, sinden pesek. Jih. Sing pesek napane? Irunge to, Mas. Oh, irung. Oh, lah ya ya ketutupan liyane semono. niku pun mancung Oh, sedaya. lah iya lah ya. Mang Tanglet tak melet menika. Ah. Pak Melet niku pundi ta? Nika lho ingkang ngerjen niku lho. Oh, sing orjen. Nggih. Oh, dadi Mbak pesek ning sing pesek irunge. Nggih. Liyane wis mancung kabeh. Mancung sedaya. Oh, ya mula irunge mendel apa ketutupan gedene semono. Pipine kuwi lho, pipine rak gemoy nyempluk. Asli saking pundi, Mbak? Sri Pesek. Oh, Nganjuk. Sampun lulus kuliah napa? Tasik menempuh kuliah. Menempuh S1 nomor S2. Sekali Mas S2. Nggih. Ora montra-montra presiden Slang Group ki rata-rata akademis. Nggih, leres. Nggih, ya didongake ndang rampung. Amin. Pun gadah calon. Insyaallah. Pripun? Insyaallah pun. Pun diantepi. Pun. Mboten kalih sing orjen. Mboten no. Pun tenan. Nggih no, jauh no kalih niku. Wah, nyepelekne jauh jarene. Nggih no, dalang kalih pengorjen no. Nggih, Oh, Mas. calonmu ki Oh, dalang. yo nggih no. Oh, dalang kerusuhan apa dalang wayang kulit? Nggih dalang leres to kados panjenengan. Oh, iya. Wis tak dongane muga-muga ya ndang langgeng. Amin. Ndang disahke. Amin. Matur nuwun. Nggih. Nah, lerek sampingipun wilujeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Wah, iki halus iki kaya Dewi Sembadra. Yen ora pas kena lara. Paring asma sinten? Niki mati. Oh, rong kulino nyekel. Kulino nyekel mik Ya ora apa-apa. Kowe jarakan ya isih gadis nona ki ya benten. Nggih. Paring asma sinten, Mbak Yu? Nggih, nderek pitepangan nami kula Rizky Handayani. Rizky Handayani. Nggih. Pidalem saking pundi? Aslinipun Ngawi. Ngawine Ngawine sok-sok ngarep TV jare Ali. Wah, sapa Ali? Nggih. Mabrakan dingklek kok munine ning Celemong. Ali aja digagas, Mbak. Ngawi Jawa Timur. Nggih. Sampun lulus kuliah. Alhamdulillah sampun. S pinten, Mbak? S kalih, Mas. S loro. Nggih. Wah, mang dongakne kula ya ndang nusul S loro nggih, Mbak. Nggih. Matur nuwun. Semangat. Nggih. Nggih, pun gadah calon to? Piye, Sri? Lho kok piye Sri iki kok takon kancane iki apa calon iki padha? Insyaallah tapi nggih dereng enten tembung. Oh, ya didongakne ndang ditembung. Ya lancar. Suwayangan apa ora? Lah. Malah Kemanen. sak grup ajeng ditembung. Yo malah apik to arep nyugata sampeyan kok arep sowan nembung ngisi acara kok ya. Matur nuwun Mbak Rizky Handayani. Lerek, wah menika sing ngagem jilbab menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, paring asma sinten, Neng? Nggih, Ning? Derek Pitepang, Nggih. nami kula Lina Rohmiati. Mbak Lina Rohmiati. Nggih. Pidalem saking pundi? Saking Wonogiri. Oh, Wonogiri. Nun Nggih, sewu. leres. Panjenengan kok benten piyambak napa nun sewu napa panjenengan bunyai? Nggih, pandonganipun Oh. Biung Cangik. Gadah pondok. Nggih, nderekaken Kang Garwa. Oh, garwane Gus. Wonten Nggih. pondok pundi, Mbak? Pondok pesantren Honocoroko. Oh, pondok pesantren Honocoroko wonten Wonogiri. Nggih. Santrine nggih kathah. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah didongakne mugi-mugi santrine dadi santri-santri militan sing tresna kalian budaya lan agama nggih, Mbak. Amin. Matur nuwun. Wah, jan ora mantra-mantra sindene Slang Group ki ya enek sing akademisi, enek sing santri. Yogane ya enek sing santri. Ning santri meletan nggih. Lah, iki wis ora mungkin kok ora tepang ning ngendi-ngendi jagat nganti dunia lain iki wis ngerti karo piyambake. Wilujeng dalu, Bu. Biung. Wilujeng dalu anak Mas. Wah, menika panjenengan
kawula lawas. Nggih. Katelah Ibu Suratmi utawi sinten? Jelideng laras. Jeliteng laras. Jeliteng laras. Wis kaya campur sari pisan. Sing maksud ngomong cangkeme sapa? Wong sing muni we ponakane dhewe lek melet kok. Oh, lajan bajingan. Yo, hati-hati sindan sepuh kuwi nuwun sewu. Ngelmune dhuwur, tembunge atos, tur mengena ngono. Ono karo mboke kok jek gambleh. Iya. Ya nyun pangapunten Pak Bu menika tilaranipun suwargi ingkang tasih sugeng nggih kantun menika. Dados nggih nuwun sewu dipun napa nggih? Nggih istilahipun ya dimaklumi ngoten kita Bu. Wong mang jujur dienggo tumbal. Mboten, matur nuwun pun momong kula nggih Bu. Nggih no, yen ta nek sing tuwa kok ndak blasur. Nggih, wah nggih lek melet niku malah senenge karo sing tuwa-tuwa. Oh mboten nek nika. Oh mboten. Mboten. Maksude niku diparingi wejangan kali sing Oh sepuh-sepuh. nggih. Nggih, matur nuwun Bu Sildeng nggih. Sakmenika jenengan gentosi momong kula. Nggih. Dikuat-kuatne, dibetah-betahne. Amin. Mugi panjang yuswa kita. Amin. Nggih, matur nuwun. Sing penting anggere ora disendu ora ya. Malah sing nyendu sinten to, Bu? Sing nyendu Mas Gun. Wah, iki tibake isih berlanjut to sesine iki. Nggih. Lah pripun Pak Gun? Pripun Pak Gun? Siap. Pak Gun siap? Siap. Wah, jan. Pak Gun karo Bu Sildeng iki wis sarimbit kawula Sleng Group sing paling lawas dhewe. Nggih ya. Nggih, matur nuwun nggih Bu. Nggih. Nah, geser melih iki ya kawula lawas. Wis sak suwene 11 taun wilujeng dalu Mbak Yu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbu. Nggih, paring asma sinten? Dalem asih saking Wonogiri. Mbak Asih. Injih. Saking pundi? Wonogiri. Oh, kula kinten pun hijrah teng Demangan jenengan niku, Mbak. Oh, berarti kabare sing nyimping niki wau klentu berarti. Lah pripun? Mboten lah kula niku wau mireng kok jare anu. Mbak Asih pun pindah teng Demangan kok, Bos. Lah ket digone sapa teh? Wong mangsaku simbahku pepundhan-pepundhan simbah-simbahku ki wong Madekung kok. Oh, mboten berarti nggih, Mbak nggih. Mboten. Oh, alah ndek ngomong ning Demangan sampean iki. Oh. Mboten salah maksudnya. Oh, bener. Nah niki Mbah sing won apa Mbah sing ko nika? Mbah po mawon. Oh, malah dikenali. Oh, sampean ampun nika lho, niku enten satpame lho, Mbak. Nika lho, Mbak. Pundi? Piye? Oh, napa ageng-ageng nika lho. Lek kula kare bulek kula. Nggih. Pak cilik kare mbok cilik nika sing lambi biru nika wajan. Ora mantra-mantra. Waris Demangan iki ya yen kakung gagah-gagah, gedhe dhuwur, brengose jlekethet. Yen wedok ya mesti jerbabah. Matur nuwun Mbak Asih nggih. Nggih, Mas. Nggih, pangapunten dados Mbak Asih menika wonten Wonogiri, Ca, mboten ten Demangan. Oh, dhewe ya. Mboten. Wah. Jangkep karo Mbak Eka Suranti yo. Digietne sik Mbak Eka Suranti. Monggo Mbak Eka Suranti. Tindak mriki katuran nyanyi. Paring dono swara. Mbak Eka Suranti katuran mriki. Mbak Eka Suranti. Wilujeng dalu Mbak Kayune. Inggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok dijawab dhewe iki? Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok waalaikumsalame mbok nunutke kancane mbok upaya apa? Lho, nek wong salam kuwi entuk ganjaran. Ya. Semono uga wong jawab salam ya entuk ganjaran.
Lah aku kan kepengen entuk ganjaran double. Nih ya ora ngono konsepe to bekayune. Lah sing bener kepriwe? Ya sampean ngucapaken salam dhisit. Lah engko tembe kancang batir wange nyauri. Oh. Jajal dibaleni maning. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dadalah. Hah? Ya wah siji-siji wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dhisit. Oh, dadi nyong siji tok. Siji trok. Mbok loro sisan lah. Nanggung wis tekan kene negur siji kan kok ya gencel. Kok ngenyang mangsane iki. Anu jarene ndakane delik. Apa? Delik Delik iki apa? gede cilik. Oh, gede cilik. Sami sehat bekayune. Alhamdulillah sehat walafiat rohani jasmani. Ya mula bener swargi kae yen ngaturi Mbak Eka sinden tuwa wong tuwa masjid kowe kalah kok. Ya aja sinden toa lah mergane kan kaya nyong kan gawa nganu speaker double. Oh, bisane speaker double. Speaker double dadi suarane bisa jembeng dur kaya Oh kowe. iya jembeng dur. Jembeng dur. Eka tuwa jembeng dur. Iya, sampean mriki jam pinten mau tindak saking dalem. Alah ki tebluk tekan kene mau. Tebluk niku napa tebluk? Tebluk ki akibat teka. Oh, basane mriko tebluk. Tebluk. Oh, yen wadon, wedok. Wedon. Wedon. Yen bobot, meteng niku napa? Meteng, ya meteng. Oh, yen ndoboli niku napa? Ndoboli niku nek kene manak. Oh, manak. Sampean pun ndoboli? Pun ping pindho. Oh, berarti ndobol-ndoboli. Ya ndobal-dobol. Oh, ndobal-ndobol. Oh, basa kono ki ndoboli ta jebule. Sampean mboten piyambakan, Mbak? Mboten. Mboten. Hah? Mboten. Lebak nek basane nggone nyong ki mboten. Oh, soalnya kene iki tafsire pirang-pirang, Mbak. Lah tafsire apa lah jenenge Desa Mawacara Negara Mawatata. Mawatata. Oh iya. Bahasane nyong karo nggone Rika kan dewek-dewek. Sarwa ain sampean. Sarwa A contone. Yen Nek nggone nyong ki sega Mriki ngene. sego. Nek nggone nyong pirang kene. Apa piro? Nah, nek nggone nyong aja kene. Ojo. Lah nek nggone nyong kontal kene. Kok Hah? ya mencelat. Dene ngese tetep nganggo A. Ya mencolot. Ora wani lah sampean. Anak kecil. Anak kecil lah. Burung sampean didik kok ya. Ki nyong mengene ya karo nggawa prewangan. Oh, nggawa prewangan. Prewangan. Oh, diunggahne, Mbak. Prewangane, Mbak. Coba Mbak sing iso nyerateni kan sampean. Kelambine iso ping. Menyala besti. Kowe gudir. Iki nandhake nek klambi pink kanca-kanca pengrawit ireng. Nek pink iki lagi pink pisan iki aku pentas ning Sidoarjo. Lagi pisan. Lagi pek pisan iki. Ping pisan Ping iki. ngang Ping. ora pek. Pink. Ping. Heeh. Ya pancen Desa Mawacara Negara Negara Mawatata. Mawatata. Dadi kudu iso ngerteni siji lan Lan sijine. Oh, ada perbedaan nek kados sampeyan wong ngendika nek Pripun? istilahe duwe anak ki apa? Ndobol. Ndoboli manak, ndoboli. Ah kuwi bener. Yen wong manak nek kene manak utawa wong nglairke. Lah saiki nek wong meteng ki sing bener ki meteng apa ngandung lho. Ya meteng. Nek ngandung ki jane salah ya. Ngandung salah. Berarti wis tau manak wis tau meteng. Wis tau manak wis tau meteng. Lah saiki aku teko. Yen wong manak kuwi sing metu sik dhewe apa? Ya genah ndase lah. Nah, salah berarti kowe urung tau manak. Loh. Lah kok urung tau manak genah wis. Wong wedok ki mesti manak. Lah biyen yang pas ndoboli kae iki sing metu ndase dhisik. Sampeyan pirsa? Piye? Yen manak ki sing metu sik dhewe napane? Yo sirahe. Nah, salah. Lho, Mula sampeyan yo urung duwe anak. ora biwe urung kok. Ora urung kok. Wong manak ki sing metu sik dhewe kuwi bapakne. Kok iso lho? Kok bapake sih kepriwen? Lho, bapakne ki metu golek bidan utawa golek perawat. Dienggo mlotot mbokne. Kudu ngono iki. Wong nyong biyen kae ki ora metu bapake. Takon metu ora gelem metu. Lah nyang apa? Mbok. Jare penak nang jero bae ngono.
Jare kowe di perselisihan karo bapakne karo anake jare padu. Lah kuwi gara-gara nek anake nyong sing ndablek Ndableke, Mbak. ndableke umume kuwi nek nang jero weteng. Heeh. Nek wong meteng kuwi umure kan 9 sasi 10 dina. Ya. Lah kuwi ki wis nganti 11 sasi ora metu-metu. Lah kok iso? Lah kok ngopo? Lah kuwe mulane bojone nyong geger akhire nyong lagi turu wetengku digebrak. Ayo ndang metu dalane selanggo gendenan karo bapakmu. Oh, dalane iki wis aja mbok tutuke. Hah? Wis paham aku. Maksud? Malah maksud kok dalane aku. Lah nyong kan jelas apa kene kata kon ana tragedi zamane nyong meteng. Oh, dalane iki arep simpangan. Karo Arep golek Pakai perapatan wae. simpangan. nek beda karo aku kok. Lah nang niki kepriwen? Aku dhisik iki mbokku ngerbin utawa mbokku meteng iki emas metenge aku. Aku ki malah wegah dilahirke kok. Lah nang apa Aneh sih? men. Ha sak kedake ra ning jero ki apa-apa kecukupan kok. Kok kecukupan? Kok iso Mas Mendor? Arep ngombe susu jero wis eneng susu. Pengen mangan rempelo ati jero wis eneng rempelo ati. Pengen mangan limpo jero wis eneng limpo. Babat. Nek babat jero pun enten babat, Bos. Oh. Sliliden wis ana le ogok-ogok dhewe. Wah. Ora Apa enek kok bayi keloloden lho. Apane bayi kok cutik untung? mula aku ki ra iku, lah iki ra otodidak dadi. Rai kok otodidak. Dhisik karo bapake ora dimenke tenanan. Gawene ra niat. Lah kepriwe kok ra Lah niat? bapakku ra ya pengrawit yoga ngene iki. Anggere Dereke Pak Deanom. Nggih, baca seminggu ora mulih. Anggere mulih terus karo simbok. Karo simbok ki pas gawe aku ki ora didongani, ora wudu, langsung petingkrik ngono dadi aku. Mula mlakune kaya ngono. Nggih, larian mengke tombo pegel kaya aku iki. Dadi ora dimatke ora didongani. Oh lah mulane raine be mocar-macir kuwi sih. Hah? Raine dening mocar-macir ya. Ora iki rai potelek kok mutar macir iki. Nggih. Ora lho Kang Pentor mbek Nggih. kayune canggih. Nggih. Iki luar biasa banget. Pripun, Mbak Nyong Eka? mau teka mengene. Heeh. Kuwi langsung dijak mengaring pondokan. Nggih. Bayah Doan. nang kono ki wis diancengi pernah-pernah. Kok iso? Napa? Diancengi. Diancem iki piye? Diancengi iki kok. Diancengi kuwi tegese ki dicepaki. Dicepaki Ah, apa? Oh, dicepaki dicapak, apa? Cek. Cawisi. Ah, teng mriki napa jenenge? Dicepaki dipanceni. Kok Dipancani dianceni? kaya leluhur dipancani. Nek dipanceni. Cawisi. Dicawisi apa? Dicawi di napa? Cawisi. Oh, cawisi. Cawisi. Dicawi. Kurungmu cawi men. Dicawisi apa? Dicawisi. Heeh. Niku luar biasa sekali. Desa napa menika? Sidorejo. Sidorejo. Kajoran. Kajoran menika mengadakan ruahan Nggih, bersih desa. bersih desa Dan perdana lho Mbak Eka. pertama kali. Nun sewu beberapa waktu lalu vakum. Terus niki entrane dibuka melih dan diagendakan yen kula mireng wau 2 tahun sekali ning kok ketoke wargane pingine setahun sekali. Luar biasa, tepuk tangan untuk warga Kajoran. Wah, Ning wargane ning pemudane mah ya usul. usul Usul piye? piye? Nek iso setengah tahun sepisan. Wong Pak Bayan ki mau pikire malah triwulan sepisan kok. Mas telung sasi pisan. Heeh. Lho ngono ki ya ora kok terusan nek seneng ki ya aja banget leh seneng-seneng. Nggih. Dadi nek berarti nampa susah kuwi ya aja ngrasakne susah sing nemen-nemen. Ning warga kene iki ya, kuwi mbok arep wayangan sesasi pisan kelakon. Kok saged Mas Windor? Mergo piyai kene iki kompak, kerukunane, kebersamaane, kegotong royongane Sidorejo itu memang hebat. Nggih, nggih. Muga-muga ya Patut awake dhewe- ditulodo nggih Mas nggih. awak dhewe nderek ndedonga Nggih. keluarga Sidorejo muga-muga ayem tentrem bagas waras sehat sinanding rejeki ingkang Amin, sempurna. amin. Tur ya dijak urunan ya ora kok abot nggih to. Nggih. Pranyata kabeh iki dienggo senenge kabeh. Walah wong sing urunan iki suk-sukan.
Ora ketak go 20 50 ning. Lho, arep pira-pira sing penting ikhlas iki Ikhlas, berkah Mas. barokah. Nggih mboten Pak Bu? Dudu perkara duwite, Lah, dudu betul. perkara nilene ning kerenteke ati kanggone mangayu bagya kegotong royongan iki Lah, ya. kanggo numrapi sedaya. Iki nek enggak karena kekompakan para masyarakat semua dan panitia enggak akan terjadi pementasan malam hari ini. Itu luar biasa sekali untuk warga Kajoran. Wah, jan. Muga-muga keluarga Sidoarjo, masyarakat rakyate kabeh dibuka rezekine, Amin. dibuka barokahe. Amin. Amin amin amin. Ya, Mas, dalem anu pepiling rumiyin kersanipun Pepiling. dibawani Mas Pintor. Menika nyuwun pepiling riyin lah mengke titipane anak putu dibablaske si kucing, Mbak Eka sing nyanyi si kucing. Monggo Mas Pektor. nggih Bu Guru. Wis Pintor. saiki saya ayu. Lah piye? Piye? Lah piye minat? Mboten. Lho kok mboten? Kula di bojo yang ngono kejeme ra umum. Kejem piye? Wah, sakniki kokang telekah. Lah kok kokean telekah iki? Kae untune kei seker bareng ngene iki, Bu. Kuwi iki bendrat. Apa? Bendrat. Begel lho. Nganti. Begel iki sing nggo ngepruki watu. Nah lah. Mangap saiki. Ya untune sak watu-watu. Lah untungnya mbok dikai begel ngono. Kayak bojoku wae aku kayak begel ora ning untune kok. Wis ilir kok kuwi kok. Untune kantil ning kono ora. Yo Mas. Mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima niku sahadate Nanu kang angka siji dagelanin kodang ya bladekan. ya alhamdulillah gue persiapan puasa Iya, puasa. Iki yen tahun-tahun wingi karo almarhum anu ya Mas lelekan gawe konten ya Mas ya. nggih wah gleling nika Nggih. Wis. sakniki lecak gleleng seraneng pun penak gone Nggih. swarga langgeng Amin, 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 amin. angka loro salat dene kangka telu wah Mbah Dewasa iki cerak omah ya Mbah Wah, RKE mau geleling ya bahwa ya. Mbah Dewasa karo Pak Suko iki melurun ora Mbah Suko ki tanggung jawab kok ngono ki bidang koordinasi kok Mbah Suko ki. sip pokoke gagang untuk masyarakat insyaallah Mbah berkah barokah kanggo Mbah Amin. Tur nuwun sewu Mbah Suko ki wah karo Kang Ibu ki anak anu Anindita tenan. niki Wah, tenan. Bektine wah. mosok ngenekan iki Sampean ki kok nggih nggih Mbah Suko Mbah Dewasa niku berarti bekti. kena dicontoh Nah, tuwas kudu hebat nggih. Mong anu nuwun sewu ora akur karo Kakang Adi niku mboten akur. lho bentuke kaya Ngamarta kali Ndarawati lho Ning congkah kaya Ngastina karo Pandhawa. Boten. Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna Atur sungkem muga karo ingkang gadah lagu punika pepundhen kula Pak Dianem Surata ingkang Nggih. kok menawi saweg ningali wonten ing YouTube. Kula nyuwun sungkemipun Pak D, mugi pinaringan sehat saras. sehat Pak bakas Dianem waras eling rengkuh aku jan tenanan. Wis aja piye-piye le, kowe iki anakku lanang sing semangat.
Matur nuwun Pak Dianom. Nggih, Ya. berkait yang sepuh niku Oh, nurusi saestu kok Pak Dianom niku karo kula. Wis. Kula niku nggih didongake wong tuwa kula le. Pripun? So nek kowe rabi wis ora eneng apa-apa le. Nganti sak yaketen ora ada apa-apa. Tegese ora eneng apa-apa iki ben ora eneng kalih sing sambe kala ngoten lho. Oh, ngoten to. Iya. Tuas meja kursi tak nggo main. Ora ngono. Niki disuwunke swantene Mbak Lina nggih, Mas Pinto Nggih, nggih. Mbak Kersanipun Lina. minggah wonten panggungan. Semoga Mbak Lina Monggo, monggo. bareng jengkar saking Palenggan. Mbak Lina Rohmiati. Weh. Ya ngene iki lho Pak Mel. Lina Rohmiati ora kok bojomu Parsium Roh Halus. Wah, Malah medeni nyeluk halus. boten. Yo, irama nyingkok corabdi. Ya, dados monggo buka celuk Mbak Lina. Wos wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang netapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya dingatake tindak mongkar maghrib lan isya jangkeping prayogane ditambah salat sunahe jasembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mong sedina sabar lan tawakal Kira sesek kira muni sing gumiak yo. sing kuasa kita bareng besok menjadi swarga. Wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang netapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen Kirang. jamaah Subuh luhur lan asar. salat saya dingatake tindak mongkar Maghrib lan isya jangkeping. prayogane ditambah salat sunahe jasembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mong sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen bareng besok munggah suwarga. Matur nuwun Mbak Lina. Ya, langsung dipinangkani malih pelok barang Mbah Diwasa. Ya, nyuwun swantenipun Mas Hartono. Ya, nyuwun lagu titipane anak putu. Iki uga karyanipun Pak Dianom Surata. Ya, ingkang mengku werdi kepiye anggone awake dhewe sebagai
regenerasi sing saiki ninggali anak putune besuke kepiye? Alam Indonesia iki wis ditinggali pirang-pirang yo kalimput marang turun nira kang nyambung sejarah kewajiban kang satuhu ngupakara murih becik memarti kau taman murih bisa tulus rumaksa titipanira anak putu pinuti murih lestari payu padha nindakno balungan gemclenge Mas. Blasnya si kucing. Lolole Aku bengi
Nggih, dalem, Bos. Niki wonten panyuwunan ugi saking monitor Genduk Safia. Kula nyuwun tembang podang kuning, kula titipaken salam kagem sedaya pengrawit Slang Group lan waranggono Slang Group. Nah, Genduk Safia menika salah sawijinipun sinden cilik dari Jakarta. Oh, Mbak Safia. Nggih, ingkang sampun asring nderekaken kalian para kadang Slang Group. Nggih. Monggo Mbak Eka dipun pinangkani Mbak Eka. Monggo. Safia Mbak Eka. Wah, Oh, Dek Safia ndek bengi ya ketemu. Oh nggih, wonten anu nggih. Wonten Cilengsuwi. Cilengsi. Cilengsuwi. Nggih, niki ugi saking Mas Sugiarto Benteng Timur 4. Buat Mas Amar di pentas dari saya penggemar berat almarhum Rasulullah Sugiarto Solo minta lagu Salahmu Sendiri. Oh nggih. Salahmu sendiri kok. Oh ya lagu nyalah-nyalah. Lah iya wis Pak Dewarsito ki saka Juwiring. Bude Warsiti ugi hadir ya. Pun pokoke mengke di sebatang sedulur-sedulur nggih Pak nggih. Nggih. Wis. Yo. Ditintingi sik. Bawa nggih, Mbak? Mboten sah. Oh, mboten sah. Ya, langsung mawon nggih. Langsung mawon Langsung tancap gas ngono ya. Tancap gas mawon. Ya, dados yo. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng titiran golku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Neman yen nganti liya kang nyayang leyang-leyang andut hati kepranan kancangan tarindi saka katuman sareng ngoceh dheweke ngalih encokan kae tak suwun bocah ngijin wajah kuning agawe Irama loro nggo kominan. Balungane imbal-imbalan iring-iringan karo gumung. Saling berurutan yo. Saya Nani nonton. Lale lale. Lale. keluyuran anggoleki sing tak sayang kekancangan arindi saka katuman eman yen nganti liya kang nyayang leyang-leyang tarindi sentro ning ngepang kekancangan tarindi saka katuman
kono pikat kuluting bendo. Nggih, matur nuwun, matur Sampun nuwun. minangkani pamendutan. Wah, kathah monggo Mas. Saing lagi. Para warga ingkang badhe nyuwunaken lagu monggo, nggih to. Nggih. Iki pokoke nggo suka Sing parisuka. kepareng nyuwun lagu monggo kepareng ngaturaken dana swara. Monggo. Monggo. Nggih, wis pokoke niki nggih seneng-seneng. Niki Ujubipun suka parisuka. Suka parisuka, ya. Dari masyarakat untuk masyarakat demi masyarakat. Betul. Nah niku wae enten sing nyuwun apa wau? Salahmu dhewe. Salahmu sendiri niku lagu napa, Mas? Salahmu sendiri niku ketoke pelok barang niku. Barang iso apa? Enten sing saged? Mbak Pesek. Oh, mboten enten. Oh, lagu kok salahmu dhewe ya ora. Oh, berarti enten wis salah niku. Iya, wis salah. Kabeh do bener berarti ora wis salah. Golek salahe wong ki gampang ning ngakoni salahe dhewe kuwi Angel. angel. Nggih. Angel, Mas. Nandur kebencian belum tentu nek itu kebenaran. Betul. Nggih. Iki mau lagu Podang Kuning ya kanggo budeku Sri Mulyani. Nggih, Bule Sri. Bude Sri. Ya. Yo nanjakne lagu Lestari. Ya. Lestari iki yo produk saka Klaten. Klaten kuwi rak nuwun sewu to, Mas. Nggih kedunge kesenian. Kedunge kesenian Pak Uleke Narto Sabdo kabudayan. uga saka Klaten. Saking Klaten. Nuwun sewu klebu aku dhewe sak almarhum Ki Warsena Sleng bapakku tuh Nggih, Mas Danung saking Surata Klaten. kuwi yo uga saka Klaten. Klaten. Pancere ya saka Demangan dan sekitarnya kuwi. Leres. Mulane upama aku mayang ning kene ya padha wae bali ning kandange dhewe. Dhewe padha karo tenggriane dhewe. Nggih, wis pokoke tambah sedulur tambah rezeki nggih Mas nggih. Nggih, amin amin niku. Yo Mbak Sri Pesek, Mbak Sri Pesek. iki mau ya saka pandemen-pandemen via YouTube ya uga enek sing ini malam ini Mbak Sri Pesek ada enggak Yamin? Ada. Haje. Lestari nggih, Mas. Lestari. Monggo dipinangkani. Yuk dikasih lagunya Lestari. Spesial untuk keluarga besar Sido Rejo. Bersama Slang Group. Dewi katon
Jaibonge kurang banter. Cem. Jaibong. Asalole. Ecikiwir. Asik asik. Jarang kok. Sing orjen karep Maika kowe kok, Mbak. Mas Mindor. Nggih, dalem, Bos. Ki ana kawula lawas. Nggih, Mas Fian Sawu Jajar. Mas Pian Iki putrane apa kuwi saka anu nuwun sewu pesindenipun Bu Tugini. Nggih, Bu Tugini iki nyuwun lagune Swargi judule Lelewamu, Mas. Oh, Lelewamu. Lelewamu iki kur para ibu-ibu Waranggana. Nggih, niki nggih disusul Sinten? Mas Pelompong. Mas Pelompong. Wah, iki kawula lawas iki ya. Wah, niku Brahma Kumbara kok. Waduh. Brahma mengembara terus iki. Nggih Kumbara tekan ngendi-endi niku. Warunge nganti wis asat. Warung apunge ya. Lelewamu ya digoleki dhisik catetane. Giliak. Nggih lagu lawas. Lagu lawas. Lelewamu. None tak dung tak dedang dut. Iya. Iya, lagune khusus kok Suwargi iki gawe lagu. Nggih. Oh, karyane Suwargi niku hebat-hebat. Engko ya enek sing nyuwun saka Om Nur Salim nyuwun lagu Kemben Asmara. Ya engko Mbak Asih, ya. Wah, kayak tenan iki sing anu nyuwun lagu. Pripun? Nggih sing nyuwun pamundutan kathah.
Oh nggih. Karo sing ning YouTube ki tulung live chat iki enek sing ngirimi akun apa judol-judol iki. Dihapus sik. Ya, wah jan. Niki lagu-lagu anyar nggih akeh no. Kuah kathah. Tambal manci ceret ban. Wong kok tambal ban diunggahne, kok sampean ngedan. Oh, Dadi bane. dadi bane. Yo, pun siap para anu Paranggono? Nggih. Pun. Dados. Yo. Noning Mas Manet. Yo. Kamu agawe som-some ngati. Aku mongkang sakelingan. Sliramu kang tak enteni. Tekane dina kang tentu. Hantu ibaratku bukan tanpa waktu. Syukur yang kowe kelingan lelakon kan kalah mandek. Iman ya. Eman-eman wong hayu kanggo dolanan. Iman wong ayu nggo simpenan. Nanging sing batinku yo Katresnan pakasmaran aku tak ngerti. lela lela Eman Mas Plompong emane wong mlenuk kok dienggo ampiran. waduh sing mlenuk apane kuwi Pak Paone iya Nangis ing batinku katrenan pokasmaran aku tak ngerteni Turun saking ibu-ibu konsumsi nyun lagu Mas Mentor Nggih. menika yang sepindah sekti kaping pindho bojo loro, kaping telu apate Thailand. Apate. Apate.
Pak kami papat gubuk asmara gonggo minak. Gonggo minan Bu, mboten gonggo minak. Wah sing minak-pinak jenengan niku. Ya, Sekti, Mbak Mbak Rizky. Mbak Rizky saged. Mbak Rizky nyuwun Monggo sekti. Mbak Rizky minangkani pambutan. Sekti. Koyen bagian gubuk asmara Mbak Eka sing ngendang anake lanang Mas Ali. Wah. Oh, Mas Ali. Korban tidak diasi selama 3 tahun dadine Ali. Oh, dadi cendik nggih. Niku laire ana pertalit apa? Kok pertalit ki lho? Apa prematur? Prematur. Prematur. Kaya bensin wae. Lah ketok cendek niku. Malah kaya botol Yakult. Ya, yo dipinangkani ibu-ibu konsumsi. Wah, jan ibu-ibu penggerak konsumsi sing Wah, mari niku semangat tok ibu-ibu. godhong semangat. katese Mas, wah jan enak tenan. Wah, lek kula senengi sedele wae. Sedel apa? Krecek. Wah, ya enak kuwi. Wah, jan nglawohi. Ndah nek mulih digawani godhong kates. Nanti pungu-pungu. Ya, yo dados sekti lagune Mas Deni. Dikasih Caknan. lagu Sakti. Mandraguna, orang Mandraguna. Sakti tok. Bahasa ngansani monggo. Sayang, yakin no wis ora suwe sesandingan aku jejer kowe senadyan wong tuwa ora ngarengke. Siji
sampun minangkani sekti. Mas bojo loro ki kakung apa wedok to, Mas? Niku kakung nggih saged, wedok nggih saged. Oh, Mas Pelompong diaturi apa? Kene, Bojo loro saged? Kene Bong Mas Joli. Oh, bojo saged. Mas jenengan, Mas Pinter saged? Oh, saged bojo loro. Bojo loro. Abang biru. Ning mboten niku kula. Lah. Oh, tak kira. Ya bojo loro ning mboten niku. Lah. Versine ganti niku. Oh, versine ganti. Puyeng ado sirahku puyeng. Bojo loro lah kok meteng bareng niku. Ini saged nggih? Nggih. Siap ya. Bojo loro. Ya. Dalem, Bos. Bojo loro ki jane ya lagu ning ngemu Surasa ya, Mas ya. Nggih. Bahwasane bojo loro ki ya abot. Abot. Ning nek merasa tanggung jawab iso ngopeni, iso nglakoni, iso ngedum ndak apa-apa. Nek ora iso ya cukup siji wae. Cukup siji. Wah, enten tetembungan rabi sekali, mati sekali untuk satu istri. Oh, masalah royal niku ora kena najis mugol aduh.
Nggih. Ora kena. Nggih, mulo siji diku sak lawas e. Nggih, Mbak Ika. Mbak Ika, Mbak Ika cantik. Nggih. Nika enten nyuwun podang kuning. Lah podang kuning wau sampun. Nggih, sampun anu enten mle sing nyuwun anu ding ninggal katresnan saking Restaura. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih. Pelok iki sing ngendang Ali. Ali yo cah. Apa pertalit? Ali pertalit. Wow, Wah, ndi to bocah iki to iki? Ha niku. Oh, iki to. Ngadeg ning kursi sepira to jane sampean iki? Sepira ngadeg le? Coba ngadeg. Ngadeg nggo wasiat to. Wow. Oh, niku yayine wajan. Ya jane lho. Kaya jabang tuka. Iya. Jabang gerang no. Dijedi sik lebokke. Mbak Ika, kae piyai yo ngono bojone yange dosen lho kae. Napa nggih? Ika kok Ika aku sapa? Ali. Wai calone dosen kuwi. Dosen apa? Teng Upil. Apa Teng kuwi? Upil ki Universitas Perikanan Ikan Lele, tukang nyorong. Wow, ternak lele. Oh, ning hebat ya mbok tes apa kok ngendang iso. Ya coba dites Mas. Jajal ta, sing ngeces. Sing ngetes. Sing ngetes Kang Pintor. Yo. Kan sing ahli dalam bidang perkendangan kan Rika. Aku sing ngendang ya iso kok. Wah, iso ngendang apa, Mas? Gelang penting tak kentutung tak. Baleni. Sing jenenge kembangan kendangan ra beda-beda. Ukelan. Delang tung delang kenting tak kentutung tok tung. Malah tekan tok ndluk. Jajal Ali, ya Ali bisa ora? Apa kuwi apa mau dites ya? Piye letake piye letak? Tak. Bem. Tak bem le. Wis pisan wae. Jam 4 kruget sarale. Piye Mbak Ika? Aja nyawang wonge. Wonge kaya amplop. Kecil kok amplop. Wonge gur kaya stempel. Nggih, kadigdayane lho. Jan ketane cilik ning digdayane iki. Oh, sampean ora ngerti sing cilik-cilik ngono kuwi malah wah. Pak Bambang tuku gedang le. Iso. Beme iki kakan lo kuwi. Gedang isa. Gedange kruget le. Pinter temen-temenane. Elak. Ya coba dites meneh, Mas. Nah ini, le. Pak Bambang tuku rambut. Rambut. Pak Bambang tuku rambut. Unine deneng ora rambut. Lah apa, Mbak? Lah kuwi ya rambut ning liyane. Kancane rambut. Kuwi wis di-rebonding ya, Le. Yo. Ninggalkan terserah tak tuntak ya, Li. Ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun ringan wengi moga-moga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene.
ngadeg li. Anteni nganti sakelingmu. Sajane atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat-sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi Mesine panas. Pananggono Bali. Awas li Bali. Bisa kumpul kaya tuh ngene. Hey, yo. Hey, yo. Hey, yo. Taunana windanana anteni pucuk tresno belum nang kabebasane mung katon Sri Raimu wae aja lali pawalingku uga mana jangan janjimu aku kaget yo satu anteni nganti saelingmu Gusti Allah Piye Mbak Ika? lek petakilan ya Allah kata barang dicolke ya masa iso iso muni lho Iso. kuwi keahliane si Ali Ali ora saben-ben mengendang. jare kaya ubur-ubur Oh, kentalit ubur-ubur wak kirik ya. Apik, Lek. Oh iya. bumune Ubur-ubur, Iwak kirik. iwak kire. Apik, Lek. Ubur-ubur iwak jamu. Apik, Yu. Iya. Oh, wah. Kayak entuk daya. Niku wis ngincim Mbak Ika. pripun Lho mengke aku ngendang ngajenge Mbak Ika ajeng joget Mas. set nek nang ngareng kono le ngendang le ngabani kan mau ora pati cetak mergane nang kono mandan peteng padange nang kene li Kene li, kene. Li, kene li. Li, ya, jok mi li ya. ya Kok domi semono pedhok. kene lho li Kene Lili. Ayo li. Yo. alah Alah matane. iki anake sapa alah Wes, Sek. wes kono li, kene Yang li. diabani mau nek nang ngareng kono kan ora pati dang tak yo sira li yo. Nah. Kono li. Oh. Kuwi kon reok tak dedet iso, Mbak. Kon reok. temenan bisa Pelok. Kuwi jajal jajal yo. Iku nek gelem, Mbak. Menek ngepian kene nyeblok. Enggak sik. Sampean ki ora. reok Yo, tak dedet yo. Yo, Le. yo. Trompete. Terus anu tak buat trompet digawa apa ora oh, contronge. iya Den anu nganggo cangkem ya kelalen Ci. Oleh koprol ya. wah saja iki nek gede dhuwur piyaine iki gayane ngene lho Oh, wah Ora kemaki. aja ndelok wujude, Mbak. ora agar gede dhuwur gayane mlakune iki ngene Oh, tenan. jajal nek mlaku gagahan Tekan le. Nah. Katut kocol ya, kaya katut kocol. katoke mlorot apa kepriwen kene tak benerno lah Wong kuwi ujug-ujug nyingset dhewe kok, Mbak. Karo sampean ki nyingset dhewe kuwi. jar mlaku gagahan kaya Werkudara Ya le. Intang tak ndong satu. Waduh. Bagus. Werkudara
Werkudara kok powel. Jangkane ambar, ora kaya Alulan kuwi. kentus dadi. Yo coba yo. Yo. Tak dudut. Yo Le. Di close up Mas yo. Ya. Awas. Yo. Ayo Le. Buktikan kamu bisa Li. Ayo Li. Buktikan Li. Li. Ayo Le. Dong tak tungdet. Dong tak tungdet. Podok tak tungtung tak. Yo. Satu. Awas. Oh iya. Oh. Luar biasa. Lihat kebolehan yang kedua. Awas, yo. Lihat kebolehan Ali. Yo, meneh sing rada suwe, yo. Ayo maneh. Yo Le. Oh, yo. Kepriwen. Digoseki. Oke. Dicakali Kang. Iya. Hop. Ngopo li? Ternyata Katoke pelorot. Kuwi katanya telas. gegeden kentrang. Oh, balik jungkir yuk. Copot wae kathokmu apa ta kuwi? Ora apa-apa. Copot wae. Mau pempes dinggo ora? Ora. Semene kok pampres yo ra iso to, Mbak. Lah kok ora iso kepriwen sih Aku kan? kesek. Oh iya nggo karung kok. Wah, HP. Elok matur nuwun Mas Ali ya. Nggih, wah. Bathok polusi madu tenan. Kowe mau lek koprol ndase sepur sih. Pondase kuwi datar kok. Nuncep nang kene iki lho mau. Pondase datar kuwi. Iya. Ku padahal herniane lagi mari. Hernia. Ngoprol yo ngono. Aduh, apik-apik Mas Ali, waduh. Apik. Arep kaya untuk uyah ya. Kayak untuk emblem. Nah, Mas, Dalem, nek Bos. Panyunan iki sing lagi viral tambal ban. Tambal ban. Ayo Oke. Mbak Mese, Mbak Rizky, Mbak Asih, Mbak Eka karo ngombiongi. Oke. Dikasih Mak lagi jedar, napa, aku Mbak? seneng. Mak jedar, cerot. Kok cerot ki? Hah? Lah piye? Ya dar. Oh, dar ah. Ya cerot ki apa? Lah kan Lah, ke- banyune nggon tambalan Oh iya, Kamu muncrat. kok mak cerot? muncrat, heeh. Mak jedor cerot. Yuk dikasih lagu yang Mak baru. jedor. Viral. Tambal ban. Tambal ban. Hadir bersama Slang Grup Indonesia. Dikasih lagunya Mak Jedor Tambal Ban. Yeah. Hey, hey, hey. Aku iki tukang tambal ban.
majedar, majedar, majedar. Majedar, majedar, jar. Esok raja kini tambah Oe, oe, Aku iki tukang tambal ban uripe satalan-talan duit sing halal penting cukup kanggo sandalan tangan. tukang tambal ban rezekine utuh-utuhan nasib apik duwe tekan ayo dek, goyang apa yo? Sikile. apa senengku rasa kancaku Oh, adik-adik joget yuk. Ayo adik-adik joget. Yo, buka yuk. Majedar, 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 dar. ben pecah Astaga. wah iki rezeki mesti Dikros apa, Su? Dikros apa? Majedar, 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 dar. pecah maneh Buka-buka. isih esok rezekine tambah numpuk Oe, tambah numpuk oe, tambah numpuk oe, tambah numpuk oe. tambah numpuk Lagi pokoknya. Adik-adik naik wae yuk. Aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek duit duit sing halal Sing halal. penting cukup kanggo sandang lan pangan. Yoi! iki tukang tambal ban rezekine utuh-utuhan nasib apik duwe ning kantongan wayah angkos wetengku Majedar, dar. Madep mana? mesti rezeki Isara. majedar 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 dar ana pandega tambah mumpuk tambah mumpuk tambah mumpuk tambah mumpuk tambah mumpuk Sik ngose. Sabar. Santai, Bro. Santai, guys, santai, guys. ini baris madem Mas
Mas Amar niki. Takoni Mbak, Mbak. Niki. Kelas berapa, Dek? 5. 5 SMA. 4. Satune 4, satune 5. Apal Pancasila pun takoni Mas Amar. Apal Pancasila ora? Disawoni gak delang. Oh, eneng ora iki sik. Bagi. Nek apal Pancasila bertiga bareng apal nih. Yo, apal ora wong telu. Apal ora? Apal, madhep rene, madhep rono, madhep rono. Rene sik nang apalke sik nang. Rene diapalke sik. Apalke sik kok duwite sik iki. Ya ora piye-piye to kok iki piye to? Ya apal ora? Nyekel mic, nyekel mic. Coba. Yo siji. Yo sebut jeneng sapa kuwi? Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan. Pinter sik. Iki dek sapa asmane? Vincent. Putrane sinten? Dewi. Wah, yo nganggo Ya Bu aja Dewi kok piye kok Bu Dewi? Dewi. Bu Dewi. Lah bapakmu jenenge sapa? Eko. Hah? Eko. Ko anakmu ko. Pak Eko. Pak Eko. Lah. Oh, sing seneng. Anak sing seneng. Cita-citamu pengen dadi apa? Tentara. Tentara. Kenang apa kok kowe milih pengen dadi tentara? Sebabnya apa? Anak SG2. Piye? Piye? Ada SG2. SG2 itu apa? Oh, senjata. Senjata FF. Bocil FF. Oh, apa Ardi Sawer malah nggo FF ya piye no? Janji ora kena nggo top up. Aja kotok pam lho ya. Ora tahu. Bagus, sing penting belajar. Muga-muga dadi cah sing sukses ya, Lin. Amin. Dek Vincent. Ya. Sebelahnya Dek siapa namanya? Elvan. Nama orang tuanya siapa? Pak Dipo. Pak Bayan. Malah Pak Bayan. Oh, Pak Bayan kuwi, Mbak. Wah, Mau njaluk tanda tangan anak-anak iki mau. Lah mau yo njaluk kemriyuk yo tanda tangan lho. HP karo ning kertas barang. Ibuke asmane sinten? Bu Latif. Lah cita-citamu pengen menjadi apa? Sami. Wah iki genah ketok bendina mabar kok wong loro. Ya disawer aja nggo mabar. Ah, sedek sijine. Namanya siapa? Dek? Gervin. Nama orang tuanya? Bu Dewi. Loh kok padha? Kakang Adi ya Beda. Bapaknya siapa? Pak Rian. Oh Oh, beda. ya Eko karo Dewi. Kok gak masa Bu Dewi? Ayo. Bu Dewi, Dewi ya, Bu Dewi sendiri. Beda. Itu aman-aman. Mung namanya sama. Sing iki garwane Pak Eko, sing Pak Rian. Cita-citane? Sami. Wah, sami. Padha tiron kok kowe no. Mabar sak telu mending ora entuk mabar-mabar sing penting belajar lho ya. Mabar no belajar yes ngono ya. Nah, saiki coba yo. mabar no. Belajar yes. Belajar yes. Belajar yes. Mabar no. Mabar no. Belajar yes. Belajar yes. Belajar yes. Mabar no. Pintar. Ayo Mar, kei Mar. Ya, sabar. Urut. Cair. Aja mutuk lho ya. Makasih nggih, Pak. Makasih. Terima kasih Mas Amar, ngono lho. Terima kasih Oh, Mas salim. Amar. Salim dulu. Sayang. Sayang Mas Vendor kayak kono dibung. Makasih ya. Yang pentingnya Pancasila gitu. Mbak. Pancasila apal. Saiki ki angel lho Pancasila. Betul. Kono lek do ngeslot ngono. Malah ngajari. ngeslot. Sampean ki wong Ora wong entuk. mabar ora oleh kok keslot. Ora kena. Ora kena. Dikle. Ya. Lah iki gara-gara ngeslot bojone digadekke. Gadeng ra payu kok.
Sampun bali, Mbak. Nggih, sampun menika dipun singget sawetawis. Nggih. Mengki ten gara-gara tesih kathah artise Mas sapa Plompong ya diunggahke iki ta, Mas. Nggih, mengke diunggahke nggih. Heeh, wis pokoke kripik gedang kripik telo, sithik dang waten rata. Kok kabeh nek wektune dhewe-dhewe gara-gara jakate isih ember. Tansah maramamoring sukma Winukmaya winahya ing asepi Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping alus